disiarkan langsung lumantar channel YouTube ya kuwi Astabrata Media. Mangkono dadi sing kemarin memonitor Kang Sarto mirsani lan midhangetake pagelaran wayang pada malam hari ini. Bukan hanya warga masyarakat ing Dimong, kawimbuan masyarakat Madiun kang dadi sutresna budaya pecinta wayang kulit. Nanging para sutresna budaya kabeh akeh sing kepareng mirsani lumantar channel YouTube Astabrata Media. Ngono sing kepareng memirsani Kang Sarto memonitor oke. Ya uga salam-salam dumateng kanca-kanca komunitas. Ya penggemar awake dhewe yang selalu setia dan mensupport awake dhewe sakanca sanggar seni Astabrata. Ya yang selalu mendukung dan mensupport karya-karyane nom-noman utamane awake dhewe sanggar seni Astabrata. Ya kanca-kanca komunitas ingkang kagabung ya kuwi FMA Fan Militan Astabrata saindenging Bawana. Oh ya uga aku nalikane salin iki mau sore uga dipethuki karo kanca-kanca salah satu komunitas ya kuwi FMA. Ya ana sing hadir, ana sing rawuh salah satu no ya minangka wakil. Matur nuwun sampun mendukung kula sakanca kanthi lahir Kang Sarto batin. Amin ya rabbal alamin. Ya bengi iki sowan kaya adat saben no. Sowan sowan komplit wayang gamelan kanca-kanca Wira Pradangga Kang Sarto, mbak-mbak lan adik-adik Waranggana Brungkat Kimpul Gajah Gelar Singa bareng kabeh nggawa borong saka Kutha Angin Kadipaten Nganjuk. Oh ya iya mak iya ngestokake dawuh. Sowan komplit ngalap berkah Kang Sarto barokahe warga masyarakat ing Tukuban Dimong kang wis kasembadan ngadani adicara sedekah bumi. Iya mak iya. Mula sadurunge ngaturake tetembangan ingkang maneka warna ya Kang Sarto ngaturake request permintaan lagu. Ya tidak ada salahnya ora ana lupute. Yen to ditepungke luwih dhisik sinden sing hadir pada malam hari ini. Oh ngono. Nadyan awake dhewe kulino warga masyarakat Dimong wis apal karo kanca-kanca Astabrata. Ya nanging ya ora ana klerune nek dikenalke meneh. Ya mergo ana pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Ya kenali sih sing saka puwajo ana sik no. Ya punika ingkang ngomong kanca-kanca Astabrata wiwit bayi nggih menika. Oh ya ingkang awangi nggih punika kusumaning ayu Dewi Parsinem. Wah sindene pada malam hari ini cantik ketole bling-bling no. Bling ya kabeh saiki nek maca nggo ketip-ketip sok tuku dhewe-dhewe. Ya sakit dawuh Ibu Parsinem sinden senior asli saking Kutha Angin Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Ngarek sampinge punika mbak kula saking Laladan Sidoarjo. Oh ya Nggih ingkang nami Mbak Aulia Pangesti no. Oh ngono. Mbak Aulia Pangesti saka Laladan Sidoarjo. Oh ya Sidoarjo. Mulai Sukoharjo ya. Terus sampinge kuwi yaitu putri asli kelahiran yaitu putri daerah Madiun. Oh ngono. Putri daerah asli Madiun. Waduh, Madiun Kota Gadisnya ya salah satunya ini no. Jenenge Mbak Neha Ayu Silvani no. Wah, bisa dipanggil Neha Nehi. Oh ya, iki gua wis loro sering banget manunggal dadi siji karo kanca-kanca Astabrata Mbak Neha, putri daerah Madiun. Jadi Madiun itu juga banyak melahirkan seniman-seniman berbakat, seniman-seniman yang hebat. Oh ngono. Salah satunya adalah Mbak Neha Ayu Silvani. Wah ya. Terus sabanjure nglerek sampinge Mbak Neha. Menika ingkang dados sinden tindih Astabrata. Wah ya. Ingkang nami Mbak Sri Wahyuni Pesek no. Wah.
Oh pesek iki to, pesek iki. Jadi masyarakat Dimong mau ono sing tekok. Pesek derek mboten derek. Saben kula buka TikTok sing metu mesti pesek. Saben kula buka YouTube sing metu mesti pesek. Facebook dan lain sebagainya, Messenger sing metu mesti pesek. Ya, kabeh aplikasi sing metu karo pesek. Maksudnya IG, TikTok, Facebook dan lain sebagainya. Lah ya. Ya, terus sampingnya yaitu adalah Dik Sinta Widya Palupi. Ya, iki uga wis kepara suwe banget no gabung Astabrata puluhan tahun. Oh Mbak Sinta wis puluhan tahun ndereke Astabrata. Lah ya winginane pentas terakhir ki ning ndi, Cok? Ning Depok Nganjuk. Ya masaku Mbak Sinta iso nyekukur kaya pitik. Kae pas lorong. Ya nek kangge iso hadir lah ya sampinge Mbak Sinta lha iki uga siti-siti wis rada digoleki dan ditunggu para netizen. Ya wis mulai dikenal ya baduke nyelo cendani ya lambene tipis ya tangane gandiwa pinentang bangkeane namon kemit ya lah jan nek mlaku gliwu. Sapa menika putri daerah Blitar. Oh sapa Blitar? Oh ya. Wewangine Mbak Dian Mega. Oh ngono. Ya. Asli saka kota Patria Blitar. Iya. Ya dicicipi kabeh suarane Kang Sarto minangkani apa sing dadi permintaane warga masyarakat. Ning kene dhisik ngaturke sing langgam dhisik ya nok mangkono. Iki minangka salam pambuka utawa salam mukadimah ana ing season limbukan. Iya. Sadurunge ngaturake tetembangan ingkang maneka warna. Iya. Iki mau Bapak Kepala Desa Sujarwo uga nyuwun tombo ati wis dipinangkani ya mengko permintaan lainnya disambung meneh ning kene dhisik ana sing nyuwun aja lamis mangkono dibawani luwih dhisik ya mengko tibake ya langgame mengko arep siap-siap sing keparan mangarsani aku kepengin luwih dhisik dadi salam mukadimah aku pengen sing saka Sidoarjo dhisik. Mbak Awi Pangesti ning luwih dhisik ayo dibawani sik. Ya kanggo ngendoni swasana. Kang Sarto ngergengake kahanan pada malam hari ini. Ya mak jan stoke dawuh. Salah Mas Heru dipun pangasani bawatanipun langkung rumiyin Mas. Yen kawesa nang lema ada ansa senang lamis Ajeng becek alu mung prasaja mung melengku aja lamis. Tembang nika nggih kula kintunaken dumateng sedaya panitia. Iya, mugi saged dados meranani ing penggalih lan saged dados tombo kesel utawa jambining sayah mangkono. Wilujeng midhangetaken ugi ingkang monitor
lumantar channel YouTube Asta Brata Media konco malam minggu konco lek-lekan loh iya maka dipun lajengaken Mas yen kowe senang lamis gampang kena ing lajeng tumrap ing sarabungan mbok aja senang lamis senang lamis padha karo deman citra wis katur iki uga aku nampa dawuh saka Bapak Sujarwo ngrasake delang ngalung iya ya mengko dipinangani ya no iya sabisa-bisa 3L dalam pagelaran wayang harus tercakup ngono 3L kuwi kelakon lagon karo lucon ngono lakone ora kecicil ya lagone uga dipinangani sabisa-bisa nek mektune nutut Kang Sarto gojek banyu mili ya nyampar nyandung nyampar pikoleh iki Mbak Aulia kan iki jumlah sih sepot aja duduk Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Aulia Pangesti. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Akbar. Maos kula kok jenengan niku pendahari pendak dinten menika cahyane kok saya sumunar. Wah. Alhamdulillah niki mau. Damel ketip-ketip niki. Wah, nganggo kertip-kertip. Iki Mbak Aulia Pangesti. Wah, jan aku nek memantau statusnya wis sibuk no. Oh, iki yo calon manten kok. Oh, wis arep ayu. Wis arep ayu sijine. Yo. Nggih, terus nggih Mas Akbar nggih. Aku santai, Nduk. Ya, ngomongin statusnya wis ning KUA ya. Wah, sibuk banget ya kayak. Oh, dadi mantene sibuk ya Mbak Awi ya. Lah piye to Mas yo pol to sibuk. Pol nggih. Oh, ya wis pokoke ngene wae sih, mbok serak-serake ikut Asta Brata lho. Lah yo betul lho. Iya. Ya, ngomong bukaan Mbak, acara wis langsung buka celok kemawon. Ayo. Maka.
terima kasih. Ya, wis ngaturake tetembangan minangka salam